Terus lho. Wewe lah cukup sing akeh. Wes. Ora aku gak terasa gering-geringan. Lah iya. Kamarku ding lah diamputasi lho sikile. Wah, normal kabeh lah lho ngene iki ana. Iki nang Aulia, yo. Bahaya wae kamarne lho ngono. Wes nek bikin iki kono. Dal jam 09.00. Ya kuwi gowo. Jan Aku ngecek kabeh, cek kabeh dok. Cek normal kabeh. Dokter yang deketnya ya sampai ada penyakit sampai disambet ngerti ngono dhewe tak gawane anu sen. Ndang pecah. Oh, tua dari pecah turu aja. Anak kira mau. Lah, mek kantem genduran mek kami tuwa. Ngono. Lah iya ngono. Ngempet kayak Dur. Ngono mangan soto cek enak lho. Hah? Soto apane? Lho, es gondok cek enak lho. Lah iya gondok. Mek kami tuwa segondok. Gondok. Jangan pedes ini. Terus selamatan ngono kayak gawe jajan barang ora soto gitu. Lapangan jagung. Urung panen aja urung payu kae. Urung payu ya? Purwokerto ya. Apa akeh ya bandine? Kalah ngakeh. Nang panen. Pah, engko belok poli ngene. Lah ngono apa kenyam-kenyam gawe anu meng. Bungkusan lam kemenan ngono iki. Diesel ya Pak Kini. Mau udan deh, rasa. Peh mampu obah wong setrum ngidul ijan. Ora banjur. Hah? Betul ora banjur. Idul? Bujel ning etane me Amin diingi sing pertama banyu kolor budek tak meme iki. Nggih pinggiran. Mabuk ngono. Iwake. Kanceng sapa kae jenenge? Edward Adiuli. Diingi to? Kampunge. Jam piro? Lebar ayo turu kono, ngono kan. Tetep menit titik. Tak jam, setengah jaman lah. Kok bateng kok gede-gede Pak ngaman ngono. Put-putian. Terus Coba? Adi. Aku kono gawe oleh lele kok. Telepon yang gue. Saling apa diang ya. Telepon dia. Oh. Pimpin aku kan ana ning diang lho ya. Tak inceng kampungnya setengah 11 ya. Mancing dhewe. Kono lah rasa turune sing dieng-eleng betul. Walsa. Paham kok palkan. Ngedinane kan tak ada genduran namanya digoreng tumine tidak kulkas ya. Iwak pader karo. Senengane disambel digerus sak iwake pisan ngono kae. Mbak penyet ya. Hah? Mbak penyet. Digerus ajur ngantian sak rerine ngono kae. Padha harus jenate Mbah Sis iki.
Memang disarapi ya rada akeh. Sarapan nang mame iki ya. Ini panas kok ini panas. Mulai enggak ampet-ampet. Tapi pasti Lak ning apa bojomu? kan bener. Sampar, kacang, gue. Berarti etan kono sida Pak Tresdi iki ruwame dideloki Pak Tresdi iki. Ngarepan iki. Super iki. Lah iya, Anjir apa ya? operasi merah putih pethake Prabowo kuwi. Yang ketuane kan ono. Kuwi sire lho tenan. Dadi patang omah. Reno-reno sing didodol iki. Sire lho. Lah aku takon Mas Imam kene sing mlaku jek anu kene, sak Blitar. Nglegok saurunge kan wis berjalan, saurung enek kuwi kan berjalan. Denganane ane mobil plate. Sire. Lah sire Mas Imam iki antarane kono karo etan impres ndak gelem. Karepe. Jane bener lah Mas Imam bener. Jane ora kan. Ini ku lahan pangan. Lah iya karepe Mas Imam ngono kuwi. Lah iku ngumpet ati. Mangkane pangan yo larang. Kalau katanya kantor desa senetan. Mbah kurang ombo. Napa? Ombo. Wis sire piye to? Yo bakulan ya. Ya. Omong ya geblokane gas. Terus beras, terus Ini sembako. sembako. Terus lak duwe duit akeh ya mes. Mes karo wong lak iso ngungkuli Raden ya iso tuku mes lah. Danane kan 3 miliar. Wong Raden perorangan kayak Nono dinane tau cerita. Bakno LPG ning pokoke 13 ae Pak Tresdi. Regane telepon. enggak bisa wis ngecer itu. Lah iya. LPG manyen kudune ya. Kuwi di harga disamakan. Kuwi engko ya kayak BBM ngono kuwi. Mare LPG kan kebutuhan pokok. Lah iya kok kono teko kene iso enek sing selawe barang iki. Sampai sing pinter sing duit timbun-timbun. Kok kayane angel gas telat. Lak gas tati semesti nggen usum pitik larang ngono kae. Musuh pemerintah malah salah. Marai lah ngomong-ngomongnya wayahe wong ki wong sak RT ngono ae. Kuwi mek kudu sak kompok. Sak kombong. Wayahe ki wong sak RT ya kudu sak kompok. Pak Tres ana ya. Ngakar. Kayak kuwi. Oh jenenge kuwi. Karepe iki sak desa iki siji karepe ngono lho. Ora sak desa akeh sak onoan kuwi. Koperasi ya. Lah iya.